Para sedherek kinasih, sugeng pepanggihan kalian kula Didik Yulianto saking GKJ Semarang Barat wonten ing renungan padintenan Sabda Winedar dinten menika dinten Minggu tanggal 20 Mei. Waosan dinten menika kapendhet saking lelakone para rasul bab 16 ayat 9 ngantos dumugi gangsal 11, Jabur bab 27, Wahyu bab 21 ayat 12 lan 21 ngantos dumugi bab 21 ayat gangsal, Injil Yohanan bab 11 ayat 23 ngantos dumugi 39 kanthi jejer ilining tentrem rahayu estu tanpa winates. Dene nats saking lelakone para rasul bab 16 ayat 9 ingkang mekaten pangandikanipun. Bengine Rasul Paulus mirsani wahyu ana ing wong Makedonia ngadeg lan matur marang panjenengane. Panjenengan kula aturi nyabrang mriki saha mitulungi kula sedaya. Para sedherek kinasih, bab ngabaraken Injil nate wonten sesanti from titik-titik to the other world. Semangat kangge ngabaraken Injil kawiwitan saking kitha tertentu ngantos dumugi ing saindenging jagat. Pancen menggah rancangan kawilujenganipun saking Gusti Allah menika tumrap saindenging jagat. Daya pangwasanipun saking Sang Roh Suci mila ngebate-bati sanget ngantos wonten pamberekiat sanget tumrap para rasul kedah ngabaraken Injil dhateng negari-negari manca. Paulus sak rombonganipun sampun wiwit nindakaken ngabaraken Injil ing sakjawining Yerusalem. Tebaning laladan pekabaran Injil saya wiyar malih kadasaran wontenipun wahyu tetinggalan ingkang dipun alami dening Rasul Paulus. Ing wahyunipun Paulus ningali wonten tiyang Makedonia ngawe-awe. Mreneo, tulungono aku kabeh ing kene. Maknaning wahyu wau dados pratandha kedah kekesahan ngabaraken Injil dhateng wilayah ingkang langkung tebih ing sabranging segara Kilèn ngrika. Temen sak rombonganipun Rasul Paulus lajeng ngemban misi mangilen numpak kapal nyebrang mrika ngabaraken Injil ing laladan Pulo Samotrake, wilayahipun pemerintahan Rom. Pranyata ing taun-taun candhaipun saya kathah tiyang manjing pitados dumateng Gusti samsaya berkembang tuwuh wontenipun gereja-gereja. Para sedherek kinasih, nekseni cariyos pekabaran Injil kala semanten wau saestu ngresepaken manah kita. Pakaryanipun Gusti Allah lan daya pamberekipun Sang Roh Suci ndadosaken para rasul kebak ing kekendelan ingkang tundhonipun tuwuh wontenipun kathah gereja ing jagat menika. Saestu menika ndadosaken kita mongkok. Cariyos wau inggih lajeng berek kula lan panjenengan
Sumangga narbuka manah purun kautus ngabaraken Injil ing pundiya kemawon. Lan ugi mbrekita sampun ngantos kendho anggenipun ngabaraken Injil ing tentrem rahayu dalah inggih sangsaya mempeng anggen kita pados cara supados Injil ing tentrem rahayu karaosaken dening tiyang kathah. Para sederek, ing dinten menika tanggal 20 Mei kita mahargya dinten Oikumene Indonesia. Inggih menika dinten pengetan madegipun Persekutuan Gereja-gereja di Indonesia utawi PGI. Pramila para sederek, sumangga kita raosaken bilih manunggaling gereja-gereja ing Indonesia menika mestinipun ugi dados kegiatan kangge ngabaraken Injil ing saindenging jagat. Mugi Gusti kanthi rohipun ingkang suci nyagetaken kula panjenengan ngestokaken dawuh menika. Amin. Gusti berkahi.